aku dene ada yang ini ya, jadi apa live ini ya. Iya lah. Sama datang Happy Sharma. Udah semangat. Happy Sharma. Bisa macam luar sih. Happy Sharma. Pengen nantar tu dayki jenenge soy enam gigi. IL internasional. Diwaca apa? Itu lho. Iki kok malah aku bahas aku tuh nyapa tuh lagi. Ini mau kere-kere mau cari mau mencari aku kita IT IL itu angel ini. Iya bener ya mau. Iya lah yo bro lo. Iya pernah yo mau IT mau tapi ojo ojo mikit ngalek-ngalek profesiku. Jadi yo wes kenapa wes ayo cerita wes kenapa jadi pindah salah saham. Salah paham. Ya okay jenenge ana aku. Ya mungkin ya perlu tak jelasne ya soalnya okay wong salah paham jare wong aku sing ngingu duwe. Aku sing ngingu kuntilanak ngingu apa segala macam ora. Hei.
Soket ngegedi lah kaya kaya saya ngono. Pecah kayak gini. Eh pecah kayak bos. Orang ada bos. Piye genah no. Iya ngono kuwi dadi kerja kuwi nang omah, kantor iki nang ado ono nang Brangkulan ngono. Brangkulan di Brangkulan Brangetan. Wis ado nang negeri Milangkori kono lho jalane. Ya kaya tutup kono ha ya. Itu ramene kono ha ya kok ya. Wis pokoke aku melu wong ado. Ngono-ngono kerja kuwi nang omah dadi iki wis ora tau metu, ora tau ketok kerja ngono-ngono kuwi. Ya terakhir ana sing ngerti lho, wing sing ngerti ngerti kancane cedhek ngene iki ngertine wingi iki turu. Ngedam waktu awan gue stangi gitu ngudek-ngudek motor roh kudek lagi ngu apa ngiku tuyul malahan dia tuyul sampe anak-anakku kayak tuyul gue iya anakmu kira tau anakku loro anakmu loro jenengnya siapa uu karo karo bocil iya terus iki karo bocil aku dia kucing jenengnya Wati iya karo Heru karo Heru Wati wis tak jelasnya gitu tapi tak bongkar nih gini gue ya tapi tak bongkar gini aku dia kucing sih sejati nih gue kisah poe nah kenal lah kenal nih kenal lo maksudnya aku kisunan cok ini tak pernah nah lagi berarti aku mau bujuku si C ya cak ini si C bujuku amin oh ya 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 terus apa aku ramelu ramelu kimoran inskrip mau aku ini gue mau inskrip orangnya gue enak beraning notifikasi jadi dulu apa enak tadi udah semili yang dipitung atas pitung oh iya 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 alah udah apa-apa gue nek komplain gue tekan rumah tak sumpel ya santai lu pina lu aku piye ngono lu pandang aku terbuka ngono gue santai gawane iya iya nah gini ya nah gue mau tekan gini anakku lu uu karo bocil aku di kucing kimbian jenenge Mati. Mati iki minggat. Mati iki mati iki kepencut. Kepencut kucing liyane. Kepencut kucing liyane. Terus melu lah kono. Heeh. Terus terus yo tol ae kuwi Mati yo. Nek nemu ning sampah. Terus Mati iku di anak 5. Yo yo yo. Jenenge sapi di yo sapi siji, sapi loro, sapi sapi siji iki digoso ene mati. Mbok nek kono iso ene dikelo mbok piye nek digoso ene mati. Mudar sapi loro iki sing urung aku sing ning ngarepan ngeten. Iya. Tak kira iki turu gitu. Jancuk. Saiki tak kira dhek turu lho nem. Iki kucinge kok meneng-meneng aku kok anteng men kucing iki. Kuwi pas ngoro ngono iso ene. Pas aku pas ngoro ngono iso ene mantep parane arep ngopi ngono. Badan iki kucing kok anteng men turu ning ngarepan ngono lho. Ya wis aku ya biasa jenenge wong turu kucing turu ngono kae tak umbar ae ya to. Bega karota. Karota to. Lah kok roba kok ngono. Turu bung semut wisan kucing. Wiki kucing ngomongku. Sapi. Sapi iki. Jenenge sapi siji wi. Sapi loro di saiki sik urip, sik sugeng, sik sugeng. Tapi semanten. Nggih, nggih. Terus sing nomor 3 jenenge Agus. Nang omah ya kuwi. Agus. Ning gone. Sapi loro ning ndi? Sapi loro ning apa jenenge Proliman, Proliman. Ning Proliman. Jeneng Proliman. Lah terus sing nomor 3 jenenge Agus. Agus sing di Agus. Agus ning Sukorejo ning gone wong tuaku. Mondok ning kono. Bokap nyokapku. Oh iya. Iya. Bokap nyokap. Agus karo sing nomor 4 sing ning kono jenenge Ubit. Ubit. Nah, Ubit ning kono aku sing mesti iki sing api menyapa. Nek kok Ubit nyapa kok Ubit? Ubit ya. Anakku jenenge gak ngerti. Ubit jenenge Ubit. Iya. Dari sing terakhir jenenge Kuculuk. Iya, iya. Lagi ning omah. Nah, Kuculuk berarti Kuculuk kuwi sing di anu kae. Sing di Abeko ya. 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 Jancuk. Men dadi pang kok karepe. Dadi pang. Sing di Lele korekmu. Lha ya. Duh korekku kae lho gara-gara di Kuculuk lho. Kita diulu ada Kuculuk kae. Korek sama lo gede nih lho. Bisa kolu lho korek. Kuculuk kuwi iki dina meteng gitu. Kuculuk kuwi? Iya. Walah mesti bocah semono sebarane bom-bom lho sian kuwi kok meteng aku ngono. Wis wani wisan yo. Dasare bom-bom aneh gitu. Mbok ae dasare yo tol. Pati kuwi. Kuculuk kuwi sing lanang jenenge Rudi. Rudi. Untuk Prapto toh. Rudi Prapto kae. Duduk Prapto minggat kuwi mau minggat karo Wati. Oh alah. Moro nang omahku ora percaya jenenge Rudi, Rudi, Rudi. Iya. Iya ya Di. Nang wayah Rudi. Rudi, aku kuwi meteng iki dino nganti tekan ndi ombo tekan ndi mau. Anggota kuwi anggota keluarga ku kabeh semono kuwi. Mbak anak turunku kuwi ya, mbak. Anak turun. Lah anak kucing. Kuwi anak turunku semono kuwi. Ya kucing dia dene. Iya. Terus ya kuwi mau apa? Iku umurmu berapa? Aku ki 30.
Lah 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 Yesus aneh-aneh 30. Aku wis nek secara umur ya. Iya. 30 luruh nih gak, tapi secara bejene jiwa biologis. Biologis, jiwa biologis birahi barang yang aku tuh. Iya toh, biologis e umure 17 ribu. Aku ki jadi apa nek kowe takon umur kuwi aku jawabku ngene, dadi aku ki bocah umur 14 tahun tapi terkurung dalam dalam raga. Dalam raga. Raga tuwa. Berarti umur 6 rogo tuwa ya iki. Iya iya. Di mana apa itu dewasa? Ora rogo tuwa piye lho ngomong kok sithik ambek ya. Tuh jan buruk. Oh pas sithik ambek. Wah sithik ambek ya. Hati-hati aja wae ngojo ngeden temen-temen. Iyo iki trai jumbo lah sini bocah iki pisan. Wong wis jumbo iso rekor-rekor tetak maca. Tuh ora ne jumbone iki ya ora. Iyo kuwi mau jenenge wis berpate iki jenenge. Payah diganti kabeh. Tapi mbok gantine piye? Iyo trai biasane iki wis berpate 5 tahun lah paling gak 5 tahun wis ganti lah. Lah 30 ya surung. Dadi umurmu 32. Wah ngedol karo motor. Restorasi tuh kan. Dolan. Terus si mau apa jenenge kowe? Apa iki dino? Tapi iki aku toh. Dino apa ora apa-apa kok iso. Kan tadi padha rong ro. Aku wis roh aku ki sapa? Sejatine aku ki sapa? Kowe tetep ora ngerti kan dino tak omong ya sejatine aku sing on laut. Tak omong ya. Kowe kudu sing on laut. Napa? Kowe iki jenenge algae. Ganggang asu tak kira kerjanya punak yo. Aku yang ini jenenge anu barang yo kene iki wah mosok wong lanang kok lemah aku lara sithik koyo malam aku yo ngono kowe tertantang ta tertantang lah aku yo ora ngono dekne ra gelem teko ngono lho barane kan kelong wong-wong aku wis lha aku yasine ya awang-awangan benda-benda dhewe koyo ngene iki urane pokoke dhuwit wis sambat-sambat lan dhuwit lho apa omong ora-ora iki gak mau sambat lan dhuwit saiki tak omong ngono yo 6 yo saiki ginjel 400 juta 400 juta ginjel ati ginjel kiwa patangan tuwi ginjel kiwa patangan kiwa tengen nek saset kan 800 ora beda to kiwa tengen ora beda to ora apa-apa rego padha lek nek saset oleh potongan 50% kene kok dhewe saset modiar tengen kuwi ginjel sak mono ati kuwi lek gak salah 250 ya to ati kuwi ati kurang 250 lha kuwi kok sambat murah di dhuwit ambok didol sithik. Mas Ceper, halo. Sebut palsu jare ini. Sebut palsu. Ngawur. Sebut palsu. Ngawur. Saya tak kenal lagi mau kenal no. Tapi mau kowe keluargamu mau kau kenal ya tau. Umurmu 30 loro jare ini. Jare ini. Ya. Terus apa nih ya? Apa? Kerjamu ya betul kerjamu. Neng omah. Cok bau enak. Kerjaku kena ngomah, si kerjaku bojoku asine. Kerjaku aja ndelok HP ae. Jarene kon ndelok. Nek ndelok komen nek wis ora wis sampe sampe ngono lho. 1000 lho iki sik kon dhuwur lho iki. Sik 100 iki. Sik 100. Kuwi nek 7000 to ya. Enak. Oke. Siji. Iya. Sing kerja ki asine bojoku. Aku ning omah kerja kuwi ngerjani bojoku. Iya. Mun iki lho piye wong lanang ade kok ya. Iya sang sak gendul sih. Ono wis iso kerja ta gendul. Modele aku sak gendul dene ya to. Dadi aku ki rada aneh dadi kerjaku ki. Aku kerja ning omah, ya kerja kuwi kerja bengi. Aku ki wis pirang tahun ya, katro tahun 2009 nek gak. Aku ki melek bengi, kerja bengi, esuk turu.
Kowe kerja bengi. Wis 4 tahun-tahun lah bawa aku. Lah anu to, Angelo to. Cuk, ora Angelo. Angelo ki opo kae antar jemput lontong ngono kae. Ora. Oh, iso. Jadi kan iki kerja bengi. Wis pokoke kerjaku lah bengi. Tapi ning omah. Ning omah so ora Angelo. Dadi operator. Hah? Operatore kuwi. Angelo ini bisa naik, ini operatornya. Wis tau dia ini jadi operator. Iya ngandang ini. Oh, obatnya. Oh, iya. Ora, pokoknya jauh. Supportnya gini-gini mau deh. Iya, iya. Cungunu, itu malah. Nah, imageku. Pokoknya kerjaan aku ini jauh dari hal-hal maksiat. Iya, maksiat atau maksiat. Aduh. Jadi, ya aku mau. Tapi kerjaku bengi, wis. Kata antar aku piro lah, kaya. Kalau ngasih dik, kerjaku bengi. Kerjaku bengi ini ngomong ada pemutar lah. Iya, ngomong. Bantar judi online. Ya kuwi dadi nang omah wis kerjaku nang omah ngono kerjaku bengi esuk turu pemuteran lah pokoke pemuteran kuwi gawe apa kuwi iki gar norno apa iso dikae pendak-pendak ning anu ning luar negeri ngono kene apa ning luar negeri nyapo sudu banding ngawur iki sudu banding sudu banding sudu banding banding-banding ne banding-banding ne bagane banding-banding ne gede cilik ya berarti ini de stel maidu lah pokoknya. Iya iya iya. Heeh. Ya ngono kae ning luar negeri nek membawa nama besar Indonesia. Oh iya iya iya. Iya wayahmu sa. Iya ya. Dadi ngono kuwi dadi wis kan jaman semono kae kan jaman sithik. Kak jaman sithik iki kerjaku bengi ngono kuwi. Heeh. Kak jaman sithik. Heeh, dadi ora ketok kerja, ngawan aku turu, sore ngopi, mangane wong jare ngomong, mangane wong ngomong iki mau lek somane kaya anu. Wong-wong iki ya gawe bot pecah iki ngutuyul apa piye ngono kuwi. Ora ngerti lah sejatine kuwi iki sapa. Tapi asine aku nek didelok ning ngono kuwi ora sepiro lara. Sing tau luwara ati iki asine ya aku iki ora dianggap kerja. Oh iya. Dadi aku mbiyen ki tau apa jenenge ngontrak ya to ning Peraga kuwi. Nah, kan aku sampai kerja biasanya jam itu jam 8. Nah, sampai kerja iki ya biasalah acara dhewe okay, apa rampungan ngono kae laut ngono kae yo rokokan apa santai healing gitu ning emper ning ngarep omah yo ngono kuwi. Tengok karo nendes kompet yo. Terus kaya bar nutuk ngono kae kan yo ngono kuwi pokoke. Rokokan bare pemulihan itu sor bantal. Coyo ora karo bojoku, karo bojone ora ngono. Lah yo kuwi tak kedaden ngono sampai kerja sampai itu jam 8 aku yo wis wae leren ngono kuwi. Tapi sarungnya leren, sarungnya turu, sarungnya apa, jenengnya berlabuh ke Pulau Kabuk gitu. Aku rokok ansi. Berlabuh Pulau Kabuk. Rokok ansi, aku pas dino Senin. Pas dino Senin kan wong-wong kan, tunggu-tunggu kan orang ngerti gaweanku apa. Lah umumnya kan dino Senin kan ya wong-wong, cerai wong kerja kan mesti ngantor kan. Ini upacara semesti dino Senin. Lah kita nih aku orang kerja, lagi kok selalu. Tunggu aku oke, orang tunggu jenengnya wong anu lho, wong kan jemui sampah lho esok lho. Ya. Iya bocah. Kayak mbok rasane kan jebuk sampahe langsung ya. Langsung. Aku dirasane kayak ngono. Terus. Itu kan jebuk sampahku lho. Piye lho? Lho, Mas, prei to. Mata cadok matamu. Iki lagi santai, lagi rampungan. Aku sewengi kerja utuh, ora prei. Iya. Sing asine sing ora ati ki ngono. Malah ngono ku ya. Iya. Gak bisa kerja sewengi utuh ngene-ngene lah kok iso ora dianggap. Tapi dhek dong piye wong kerja ning warung ya dhek iki kur marung. Pendak-pendak yang ngerti ya kancane iki ya becake penak men ning warung ya to. Kan ora becake ning ngendi ngono. Kan aku kan cowok Yumel. Yumel. Ngantor gak harus di kantor. Di kantor. Cowok Yumel. Cowok Yumel. Tak masuk, tak masuk. Terus ora enak, terus ora enak. Cowok Yumel. Ora enak. Apa? Ora enak iki. Yusuf. Yusuf. Aku cowok Yusuf aku gay. Aku cowok Yusuf. Piye ta begi? Kae cowok Yusuf to. Lah kok cowok Yusuf ya? Kadhe kagak dhewe. Terus. Terus apa Yusuf ki mau terus ya? Saiki lho gak tau bate gak tau ngantor, moro ning kantor ora tau. Online lah carane ngene. Online ngantor kok ki online. Work from home, WFH. Piye? Work from home. Work. Berarti bahasa Inggrismu ya cetok no ate. Alah mau ya cetok ra cetok. Ya cetok. Lemari.
lemari kabinet. Iya, lemari kabinet tok. Lemari kabinet, lemari kulkas. Lemari kulkas. Lemari es. Lemari kulkas. Lemari kulkas. Lemari kulkas. Lemari kulkas. Tapi kan gue yang mikir tau ya makannya kuwi. Lemari es. Masa cahaya ITIL mikirnya sawi. Langsung nanti orang kita kan mau genahno. Ini kulkas apa lemari es? Lemari baju. Apa? Orang yang gue wardrobe paling. Wardrobe, lemari baju, wardrobe. Iya. Lemari baju, wardrobe. Dan nek lemari baju neng dhuwur kulkas. Pi. Ora ya. Ora penting ya aku jaga omah. Ora ki ora enek. Ora enek. Ora enek. Menawa cok aku ki ora ero. Ora mesti ora bakal kedaden ngono ki mesti. Iya. Lemari dhuwur kulkas ra wadah. Lemari gantung asu, lemari gantung ngono. Lemari gantung ya ora iso. Wis jenenge memean. Memean. Apa nih yo? Tapi aku iso aku mbok bahasa Inggris apa ae. Waduh lah bahasa Inggris iso lah aku yo. Heeh. Terus karo mau lho, apa jenenge berarti gak tau ngantar kantormu? Berarti wih. Ya omah kuwi kan. Omah ya iya. Jadi selama iki kowe pengalaman ning kantor no ta? Ora tau ana ya. Ya tau lah visiting. Oh. Apa kuwi? Bojone. Kuwi apa? Iya. Ya mau moro ngono rono. Visiting. Ya pokoke visit ora. Ya tau bisa pindu. Ning kantormu. Kantor iki to, kantormu asli to. Kantore ning kono ning ning luar. Negeri apa matahari terbit. Kuning Sugiono to. Negeri ning anu ne te. Negerine Surawi. Yo. Senengane bom-bom lho. Kimochi Country lho. Bom-bom muni Kimochi Country telas langsung aja. Langsung ramas aja. Kerumota ada telas langsung aja. Coba bisa. Nantornya nih kalau. Cuk, apa nih ya? Apa ya? Takono wis nek pengen takono apa kertuku bukaan kabeh nek ngene los. Ora ora lah aku lek kon buka-buka kertune serawani ya. Ora mani nyapa perkarane kuwi wedi tak buka dhewe genti. Ya makane kuwi aku arep sipasi ya kuwi ta. Aku saiki wis dadi wong baik-baik ae aku wis ya aku stop ya kudu no. Aku ora tau buka-buka ngono kuwi ora tau aku ya. Ning nyilek kepepet ya ora apa-apa. Tuh kepepet demi keselamatan bersama maksudku. Konten tak ada ikut tak ada ni sampai jam 12 saya kau transfer tak buka. Oh, pemerasan. Oh, bisa. Jadi pemerasan. Ya, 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 ya. Apa nih tak kono? Sing apa kirone wong-wong ini pengen ngerti bab aku apa? Ayo. Apa? Nih apa? Dah ngerti? Wong-wong apa kancamu apa? Sing pengen titip pertanyaan kanggo. Mai, Mai. Oh iya Mai. Dena, kancaku enak sih kesemsem karo iki. Mas kancamu siapa sih tak kancamu buat kasih jenenge? Anu jenenge Edi aku. Anu. Edi 32 tahun. Anu, rambut lurus aku yo. Aku iki host lho, udah pemain UFC lho ya, bojo ngene. Ya berarti wis terkenal ya dia, wis ya, fan. Ya teko anjoke teko anu iso lucu neramu. Heeh. Terakhir umur-umur semuanya lagi lucu-lucune aku yang ngono lek nyawer. Kuwi mesti ra trimonya bodone aku di api-api uang. Ya ora kok ora kok ngono aku ngerti bleger kuwi kaya ngono ya aku cetok lho ya ani to. Lah kuwi kancamu rong-rong sing jenenge bom-bom malah tenan iki. Malah yo ora. Oh ngerti aku iki gumoh ta sering gumoh. Kancaku ngerti aku sering gumoh lho aku ya. Yo sesuk ben akhir sesuk ben sesuk tak anu apa jenenge edi-edi bareng engko tak bahas lah engko sesuk ben engko enten ono ayo stay tune terus. Nah, lagi mau tadi episode iki pesenane wong kuwi. Ya ora asine mau ya ora ndelalah kok muni aku ki cah ait. Til. Iki wae. Ayo yo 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 yo. Ini kudu ngomong loro. It. Til. Ojo til il. Ya yo loro. Lebar pare dik dosa mu. Iya pena. Kuwi cah it. Til. Panggah til lah. Enak dilewi. Enak dilewi moyo. Ora takon iki nek misalkan ngene bae to informasi GKB ya samane Edi iki
bocah iki pinter komputer. Tadi sing sing bagian ngedit-ngedit yo jenenge yo edit, editorisme iki. Makane apa apik terus ning kono yo. Soale sing elek-elek tentang aku mesti tak potongi. Iya, makane iki bentak-bentak men sing elek. Asli kleru, kleru ngatur kasih. Ora tapi bagian promosi-promosi ya promosi apa jeneng proposal dhek njaluk montor-montor ngono kae gak tau dicepot ya. Ora tau dhek pada motor ora tau dhek ora tau. Wis bagian-bagian ngetok dhek arep njaluk apa iki. Njaluk apa dene mesti ra dipotong. Lewati proposal ini iki. Dadi volume ini digedekne. Ya, Paul. Jadi kerapat-kerapat ini pengerti. Jadi editor MPS ini, ibu cah ini loh, menungsani ya gini loh. Jadi saya mau nanya apa-apa nih ya. Asini salah ibu cah ini aku wis maksimal ya. Tapi cangkemku bareng wis rekan muntuk. Kan aku kasih tau dulu HP AI, mau ngambil ya. Manager dah kayak manager. Manager dah kayak manager. Ngundang kancane iki mbok kaya kaya piye malah kaya ngundang gendulan iki. Iya. Mungkin Pak Daisa ngumpul lah gitu. Usus rekaman lah jan. Sira masuk blas ngono. Lah kowe ben semangat jarimu loro, nek tak semangati. Semangat loro jarimu wong loro tok aku. Aku yo samar to, Cuk. Iya. Kuwi iki wong manajemen, artis loro ki asuransine ditokne. Kuwi ya, Bu. Ngurusi pengacara iki lho. Alah pengacara. Lah masamu kowe lek ana kasus apa ya ana pengacarane to. Mungkin iki ngomong to karena tahu tek ngono wis sesuk mbok semayan ya yo. Pindah manajemen rapi amat teh. Rapi amat to. Rapi amat. Rapi amat. Rapi amat. Masalah sini ada dewe kira masalah. Aku barang yo ora masalah kok meneng ana pindah manajemen ora masalah. Cuman kono iki masalah hubungan karo dewe.